Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wala quwata illa billah. Amma ba'dah. Para Bapak Ibu, semoga kita laksanakan kajian kita pagi menika tafsir. Bilih niki tasik membicarakan menika tentang kaum Bani Israel. Bismillahirrahmanirrahim. Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Wala talbisu lan ojo nyampur sira kabeh wahai pendeta Yahudi, pendeta Nasrani. Itu tegese aja nyampur sira kabeh al haqqa ing perkara kang bener. Al dirupane perkara kang bener unggila kang den turunake apa perkara kang bener ngalikum ing atase sira kabeh bil batili kelawan perkara yang batil. Wahai para pendeta-pendeta Yahudi, wahai para pendeta-pendeta Nasrani, jangan sampai kitab Taurat, jangan sampai kitab Injil kamu campur aduk dengan pendapat-pendapatmu. Niki zaman napa niku zaman saderenge Kanjeng Nabi Muhammad niku banyak kitab-kitab Taurat ingkang niku diubah, diwai ngoten. Jadi ditambah-tambahi. Mula kalih Gusti Allah nggih menika dipun larang wala talbisul haqqa bil batili. Janganlah kau campur aduk pendapat-pendapatmu, tulisan-tulisanmu kau campur aduk dengan ayat-ayat Taurat, dengan ayat-ayat Injil. Janganlah pendapat-pendapat hukummu kau campur aduk dengan hukum yang ada di Taurat dan hukum yang ada di Injil. Niku ngoten. Jadi perkara sing benar niku sudah pun kelihatan gimana dari Allah Subhanahu wa taala. Lah niku pada masa sebelum Nabi Muhammad niku selalu kitab Taurat niku diubah-ubah. Ayatnya ditambah-tambahi kalih diwahi sesuai kalih kesenengane para pendeta Yahudi. Semanten ugi kitab-kitab Injil niku ngoten. Jadi selalu diubah-ubah mulane tiap-tiap kitab kadang-kadang ajarane mboten sami. Mergo sesuai kalih sinten sing ngarang, sinten sing wae pendapat. Niku ngoten. Lah bil batil kelawan perkara sing batil, jangan dicampur aduk dengan perkara yang batil, yaitu nggih menika dengan pendapat-pendapatmu wahai para pendeta. Alladzina rupane perkara batil taftaruna kang padha agawe sira kabeh ing perkara kang batil. Jadi banyak nggih menika para pendeta-pendeta Yahudi niku membuat-buat nggih menika tulisan-tulisan, membuat-buat nggih menika seperti kitab lantang niku diakokne bahwa hadza min indillah. Ini adalah dari Allah. Padahal niku pendapatnya para pendeta-pendeta. Jadi dicampur aduk dengan pendapatipun dicampur aduk, dicampur dengan firman Gusti Allah, dengan ajaran Gusti Allah, dicampur dengan nggih menika pendapat-pendapat para pendeta-pendeta niku. Sing bener disalahne, sing salah dibenerne niku ngoten. Kados zamane Senek Horganya nggih ngoten. Senek Horganya ketika ngalahne daerah Aceh niki mboten saged, mergo Aceh niku termasuk nggih menika ulamae kuat. Akhirnya Senek Horganya di sekolahnya teng Mesir ya dikon haji, lanteng niku menjadi mubalek, nggih menika menjadi mubalek wonten tanah Aceh. Akhirnya pecah belah umat Islam
mengacu datang para ulama, mubalek pinter, hafal Quran, pinter dalil. Akhirnya masyarakat bisa dipecah-pecah oleh sinagoganya. Tujuan dari sinagoganya belajar agama Islam bukan karena iman terhadap ajaran Islam, tapi mergo damel njajah Indonesia, terutama teng daerah Aceh. Ada 30.000 hadis sing halal diharamne, sing haram dihalalne. Mulane kathah hadis-hadis palsu. Zaman Nabi niku lek mboten wonten to terong. Niku aneh wonten hadis iki diciptakne Al-Bangdijan Sifa uli kulidain. Buah terong niku obat segala penyakit. Padahal neng Arab niku mboten wonten terong. Mosok lho lek Kanjeng Nabi sampai dawuh buah terong adalah obat segala penyakit. Ternyata hadis niku palsu. Dipalsu kali sinagoganya. Niku ngoten. Niku sinagoganya kan tiang londo, ngoten. Akhirnya Aceh bisa dikalahkan Belanda, niku ya sangka polahe sinagoganya nggih menika untuk ngaco memecah belah umat Islam di daerah Aceh. Mula jamanipun Kanjeng Nabi pun nggih ngoten, jamanipun sebelum Kanjeng Nabi Muhammad, sebelum Islam datang, sebelum Islam dibawa Nabi Muhammad, orang-orang Yahudi, para pendeta Nasrani niku kathah mengubah-ubah ayat-ayat Taurat, mengubah-ubah ayat-ayat Injil ngoten. Makanya kita iki didhawuhi wala talbisul haqqo bil batili ngoten. Janganlah kau campur aduk pendapatmu dengan kebenaran sing wis diturunke Gusti Allah. Wala taktumulan aja nyimpen sira kabeh al-haqqa ing perkara bener. Nakta Muhammadin rupane sifate Nabi Muhammad. Wa antum ta sira kabeh ku taklamun padha ngerti sira kabeh. Wahai para pendeta Yahudi, para pendeta Nasrani, jangan sampai kau simpan yaitu sifat-sifat Nabi Muhammad. Sifatipun Nabi Muhammad sudah jelas inggih menika wonten kitab Taurat. Sifatipun Nabi Muhammad sudah jelas dalam kitab Injil, niku jelas kabeh. Lah niku kalih pendetane mboten diduduhne supaya napa? Supaya umate panggah. Mergo napa niku pendeta Yahudi, pendeta Nasrani niku padha demen mendeta. Wis saniki padha demen ngiyai ngoten. Kula sami diperintahne kali Gusti Allah nggih menika kon mulang kebaikan, mboten kon mendeta. Ngoten. Dadi kan mulang datang kebaikan. Dadi kunu robbaniyina tu'allimunal kitabah. Jadilah kau pengajar pendidik yang mengajarkan ajaran-ajaran kitabe Gusti Allah. Ngoten. Jadi napa niku diajarne wonten agama Islam ngoten, kan mengajarkan ajaran-ajaran sangka kitabe Gusti Allah. Jadi padahal para pendeta dan para pendeta niku wau yaitu nggih menika selalu mengetahui isi-isi di dalam kitab Taurat, isi-isi di dalam kitab Injil, tapi ternyata teng mriku nggih menika wala taktumul haqqo wa antum ta'lamun. Janganlah napa niku taktumul haqqo nggih menika jangan sampai kau sembunyikan sifat-sifatnya Nabi Muhammad. Wa antum ta'lamun, padahal kalian sudah tahu pun maca kitab-kitabe bahwa Nabi Muhammad niku nabi yang akan dilahirkan di akhir zaman. Ngoten. Lah niku tidak napa niku tidak diterangkan kepada umatnya. Akhirnya napa nggih menika banyak umat-umat dahulu niku ingkang boten ngertos kalian ajaran Islam, tidak tahu dengan agama yang benar, boten ngertos kalih Islam sing teng mriku dipun
beto kali Nabi Muhammad niku boten ngertos. Mergo napa? Di dalam mengajarkan kitab-kitab yang dahulu menika Taurat dan Injil niku boten semestinya sifat-sifatipun Nabi Muhammad tidak disampaikan. Ajaran-ajaran Nabi Muhammad tidak disampaikan. Umat-umatnya Nabi Muhammad ciri khasnya tidak disampaikan. Wa antum ta sira kabeh ku tak lamun apa dawuh sira kabeh ana ing sedune sifate Nabi Muhammad iku hakun bener. Iku hakun bener. Para Bapak Ibu ingkang saderenge kula aturaken panjenengan nggih menika termasuk nikmat-nikmatipun Bani Israel. Nenek moyangnya diberi nikmat 10, lajeng nenek moyangnya nglakoni kejelekan 10, termasuk malih nggih menika wonten 10 perkara sing niku damel menyiksa nggih menika nenek moyange Bani Israil. Di antarane nggih menika zuribat zarbuzillah wal maskan alaihim, bilih orang-orang Bani Israel nggih menika orang-orang Yahudi niku kalih bisa diberi nggih menika kehinaan wal maskanah dan kemiskinan. Orang Bani Israel niku Israel niku mboten gadah negara. Dadi melok kalau wis kathah terus diaku ngoten. Mereka hidup dalam kemiskinan. Jadi napa niku orang Yahudi niku sian hidup dalam kemiskinan, mboten suci ngoten. Lah niku mboten gadah negara. Niku termasuk siksa saking Gusti Allah. Wal ghadbu minallah, termasuk malih tiang Bani Israil niku nggih menika tiang-tiang Yahudi termasuk angsal siksaan saking Gusti Allah niku kathah ngoten. Wa itaul jizyah, termasuk teng putih-putih ditarik pajak. Jadi orang-orang Yahudi niku lek manggen ning suatu daerah niku dikon bayar, ditarik pajak iki ngoten. Zaman Kanjeng Muhammad termasuk wonten Madinah pernah ditarik pajak oleh Kanjeng Nabi. Mergo hidup di daerah Islam tengriku boleh menjalankan agama Yahudi, tapi yo mek lek manggen bayar berarti kados tiyang kos niku. Lajeng wa amru bi qatli anfusihim, termasuk malih nggih menika napa niku orang-orang Yahudi niku selalu amru bi qatli anfusihim. Jadi saling paten-patenan. Sering perang saudara. Niku jaman saya ngoten. Jadi orang Yahudi niku antara kelompok, antara suku niku sering nggih menika perang saudara. Ngoten. Wa maskuhum qiradatan wa khanazira. Termasuk pernah nggih menika zaman Nabi Musa, setelah Nabi Musa meninggal niku wonten kelompok manusia sing senengane pados iwak ning daerah Yaman. Lah niki akhiripun kalih Gusti Allah disiksa dadi kethek 3 hari. Wa khanazira termasuk dadi celeng. Niku setelah Nabi Musa mboten wonten. Lek wonten napa nika surat Al-Baqarah nika wa id alimtumul ladzina tadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Dan ingatlah ketika aku mengajar kalian, memberitahu kalian bahwa dulu pernah ada sekelompok kaum sing senengane golek iwak, lalu oleh Allah dijadikan kera dan babi. Niku ngoten. Lah niku kebiasaane orang-orang Yahudi niku lek napa niku hari Sabtu niki harus ke masjid untuk ibadah. Ngoten. Lah ternyata niki lek hari Sabtu niku biasanya nggih pados iwak. Lek dina Sabtu niku iwak ndak karuan akeh padha kemambang. Lah niki kalih Nabi Musa syariate siane dilarang kok lek Sabtu padha ning masjid untuk ibadah.
Lek cara tiyang Islam ya padha Jumatan ngoten. Lah ternyata niki padha ngakali Nabi Musa. Sami ngakali syariate napa niku aturane Nabi Musa. Bilih lek dina Sabtu niku mboten mboten pados ulam, karek njukuk. Mergo lek pasang jaring iki dina Jumat. Dina Jumat pasang jaring, dina Sabtu niku kantun mendhet. Lah ditimbali kalih Nabi Musa padha ning masjid untuk ibadah ning Gusti Allah, aja nerjang larangane Gusti Allah. Mboten kok Kanjeng Nabi Musa, kami ini hanya mengambil ikan, tidak mencari. Lek pados ndek wingi, Jumat ndek wingi pados. Lek niki namung mendhet. Lah ikan ngakali niki. Dadi mergo dina Sabtu iwake padha mlebu jaring, kantun mendhet hanya tinggal mengambil. Lah lek masang jaring kan ndek wingi, iki padose ndek wingi. Dadi napa niku mestine kata niki mboten dosa ngoten. Lah sampai akeh iwak niki lali kalih napa niku ibadah. Akhirnya kalih Gusti dipun damel nggih menika kerah. Kuno kirodatan khosiin dadiyo kerah dadiyo babi sing niku khosiin yang sangat hina. Ngoten. 3 hari niki akhirnya meninggal dunia. Ngoten. Niku umat-umatipun Nabi Musa. Ngoten. Termasuk siksane ngoten. Wa ing zalil sisi alaihi minas sama, termasuk malih umat Nabi Musa nggih menika orang-orang Yahudi, wong Bani Israel niku pernah diturunne virus kali Gusti Allah, kathah sing mati. Nggih niku wau ketika masuk teng daerah Masjidil Aqsa diken nyuwun ngapura ning Gusti Allah, bae malah diplesetne nggih menika nyuwun panganan ning Gusti Allah. Wa qulu qittatun naghfir lakum khotoyakum. Ucapno Gusti kula nyuwun ngapura ning panjenengan supaya kesalahan-kesalahan kula niku jenengan ngapura. Lah niku diwalik Gusti kula nyuwun panganan. Nyuwun panganan ning panjenengan. Mengke lek wis bar mangan kek jenengan ngapura dosa-dosa kula. Pokoke kula pun wareg. Ingatan niku. Lah niki akhire diturunne virus pilek lah. Berapa ribu umat Nabi Musa, wong Yahudi niku mati. Neng daerah Masjidil Aqsa diturunne pilek. Ya cara saiki ya Covid ngoten niku. Diturunne pilek. Niki ribuan yang mati. Ya mergo niku mau mboten tata krama kali Gusti Allah sebagai siksanya. Wong dikon njaluk ngapura diwalik dadi njaluk panganan ngoten. Wa ahlus sa'iqah termasuk malih siksane umat Nabi Musa nenek moyangnya zaman siyen nggih. Niku adalah ahlus sa'iqah. Nggih menika disamber petir. Ngoten. Dadi disamber petir ingkang teng mriku mergo kurang tata krama pengen roh Gusti Allah ki iso sila njenggelek kula purun nyembah wahai Musa. Lek Gusti Allah ki iso ketara arinal jahrotan. Dadi kan ketara berarti mengke kan memperlihatkan diri Allah itu. Lek iso sila ning dhuwur gunung mengke kula genah badhe nyembah. Niku akhirnya disamber petir. Niku siksane ngoten. Lajeng watahrimu thayyibati ma ukhilat lahum. Termasuk nggih menika napa niku Bani Israel, orang-orang Yahudi niku mengharamkan sesuatu sing dihalalne kagem Bani Israel. Susu unta niku mboten dulu niku nenek moyangnya diharamkan untuk minum susu unta. Ngoten. Termasuk unta sing wis manak 5 manak pinten ngoten niku daginge diharamkan. Ndak entuk didahar. Ngoten. Lah niku asline ngeten. Nabi Yakub niku gadah nazar, gadah ujar. Mergo Nabi Yakub iki gadah penyakit sing teng mriku lek dipun unjuki susu unta niku penyakitnya parah.
dipangani daging unta penyakitnya parah. Akhirnya Nabi Yakub niki nagar ora arepe mangan napa niku mboten badhe ngunjuk susu unta, tidak akan makan nggih menika daging-dagingan termasuk daging unta. Niki kalih orang-orang Bani Israel niki diterokne. Dadi mboten ngetah lek mergo Nabi Yakub iki tarak. Dadi tarak mboten dahar daging unta, mboten dahar susune unta. Niki tarak mergo gadah penyakit. Lah diterokne wong Yahudi nggih menika ngaromne daging unta, ngaromne susu unta. Niku nenek moyange ngoten niku jan. Kuwi termasuk jadi siksane. Lah kira kali Gusti Allah nggih dilarang kok. Dadi diharamkan susu unta, diharamkan daging unta. Sebagai bentuk nggih menika membuat hukum sendiri, akhirnya niku napa niku tidak diperbolehkan untuk diminum dan dimakan oleh orang-orang Bani Israel. Susu unta lan daging unta sebagai bentuk nggih menika siksane Gusti Allah dhateng Bani Israel. Lah niku termasuk siksa-siksane Gusti Allah kepada nenek moyang Bani Israel ngoten niku. Lajeng pada masa Kanjeng Nabi Muhammad niku ugi ngoten wonten 10 perkara. Nggih menika kitmanum amro Muhammadin. Pada masa Nabi Muhammad nggih menika orang-orang Yahudi yang ada di Madinah niki boten purun mengajarkan Taurat secara terang-terangan. Nggih menika lek enek sifat-sifatipun Nabi Muhammad niku nggih menika selalu napa niku disembunyikan. Termasuk Kabil Ahbar kanate kula panjenengan nggih menika ngalamani abid Taurat ila sifrawa kidang kana yahtimu wa yukhiluhu sundug. Saya pernah diajar kitab Taurat oleh bapakku ila sifran wahidan, kecuali 1 lembar. Karena yahtimu wa yukhiluhu sundug, maka ayahku melempet ditutup pas sak lembar itu tidak diulangne, malah disuwek terus dilebokne nang jero kotakan. Enggak diajarkan datang Kabil Ahbar. Falamma mata abi fatahtu faidha fi nabi yakhruju akhiraz zaman. Ketika ayahku sudah meninggal, maka kotak itu saya buka. Ternyata di dalamnya ada lembaran Taurat yang disimpan oleh ayahku, yang di dalamnya ada yaitu tentang ceritanya Nabi yang lahir di akhir zaman. Faidang fi nabi yakhruju akhiraz zaman, sing metune lahire di akhir zaman. Mauliduhu bi Makkah, yang lahirnya di Mekah. Wa hijratuhu bil Madinah, yang pindah hijrah di Madinah. Niku disebutnya nang kitab Taurat, tapi enggak diulangne dateng nggih menika Kabil Ahbar. Dadi bapak elek mulang niku malah disuwek dilebokne jero kotakan ngoten. Nah niku termasuk nggih menika niku orang-orang pada masa Nabi ngoten. Lajeng Kabil Ahbar kan akhirnya kan masuk Islam. Kabil Ahbar masuk Islam sak sampunipun sumerep bahwa ternyata ayahku lek nyuwek kitab Taurat ke di dalamnya ada berita kabar tentang Nabi akhir zaman. Dan niku pas zaman kain Nabi Kabil Ahbar itu termasuk nggih menika masuk Islam ngoten. Jadi banyak hadis-hadis yang napa diriwayatne oleh Kabil Ahbar niku. Wa tahrifil kalimi masuk malih. Orang-orang Yahudi niku selalu mengubah-ubah isine kitab. Niku zaman Nabi Muhammad ngoten, mengubah-ubah isi kitab Taurat. Lek Al-Qur'an murni ngoten. Wa qaulin hadza min indillah, termasuk malih napa kejelekane orang-orang Yahudi pada masa Nabi Muhammad nggih menika selalu nulis ngarang
Terus teng niku napa dibentuk sebuah kitab terus diomongne hadza min indillah. Ini adalah kitab dari Allah. Padahal niku karangan-karangane para pendeta. Waqat lihim anfusahum termasuk malih zaman Nabi Muhammad niku sering terjadi tukaran antara keluarga niku orang-orang Yahudi, antara dulur niku tukaran napa niku perkarane namung perkara sepele, sering nggih menika perang saudara. Suku Khazraj kali suku Aus sering tukaran, sering paten-patenan. Niku orang-orang Yahudi ngoten. Ketika di Madinah. Wa ikhrajum fariqan min diyarihim termasuk malih orang-orang Yahudi ini biasanya saling mengusir. Jadi mengke kampung kono diusir dinggeni kancane dhewe ngoten niku. Padha-padha Yahudine, padha-padha Bani Israil. Niku nalikane manggene Madinah niku saling mengusir. Jadi di kelompok sing kuat ngusir sing lemah. Ngusir sing boten berdaya akhirnya kampungnya terus dinggeni. Niki termasuk kejelekan di masa orang-orang Yahudi di masa Kanjeng Nabi Muhammad. Termasuk malih wakil suhum alal hayat. Orang Yahudi iki demen urip. Ngoten, demen urip. Mulakno senengane donya. Donya ki nek digoleki kontan. Lah lek swarga kuwi dijanjeni. Lah jenengan nglampahi ibadah iki kan kita kan sing dijanjeni. So ape tak lebone swarga. Mulane tiyang Yahudi boten purun ya saiki ki ya kudu utamakne donya, mergo donya ki ya kontan langsung nyambut gawe sesuk ya bayaran. Nah ngoten. Lah ibadah boten, ibadah sesuk dijanjeni kali Gusti Allah. Dadi lek akhirat ki diutang, tapi lek donya kuwi dibayar kontan. Kuwi mungkin yang Yahudi ngoten niku. Jadi ketika orang-orang itu niku ikut ajaran Nabi Muhammad untuk beribadah, niku padha disepelekne, padha dilolokne. Golek donya ae nyambut gawe ae. Mergo nyambut gawe iki lek ya kontan nang bayarane. Tapi melok Muhammad ki terus arepe nyapa. Oh sik sok kan sik disemayani. Wa atatuhum li Jibril termasuk malih kejelekane wong Yahudi niki menganggap musuh datang malaikat Jibril. Mangkana adu wali Jibril wa Mikala dewa. Jadi mergo napa malaikat Jibril niku selalu inggih menika bantu datang Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi di dalam peperangan umat Islam selalu angsal kemenangan dibantu malaikat Jibril. Niki wong Yahudi pegel. Malah nganggep musuh. Malaikat Jibril iki musuh, malaikat Mikail musuh. Ngoten. Dadi mangkana adwali Jibrila, sapa ae sing musuhi Jibril, musuhi Mikail. Wisuk niku termasuk entuk siksane Gusti Allah, termasuk orang Yahudi niku wau. Nggih menika nganggep Jibril iki sebagai musuhnya. Mikail nggih ngoten. Watipaum asikro termasuk orang-orang napa niku orang-orang Yahudi niki selalu nggih menika manut datang sihir. Contohnya ngeten. Sing zaman Nabi Musa, zaman Nabi Sulaiman. Pernah kitab Taurat niku sampai ndak kangge. Mergo napa? Tiyang tersihir dengan nggih menika sihir yang diajarkan oleh Harut Marut. Sihir yang diajarkan oleh Iblis niku akhiripun pada masa Nabi Sulaiman dan niku kitab Taurat tindak kangge. Kabeh gawe sihir. Lah sing sihir niku akhiripun nggih menika mecah belah datang masyarakat. Jadi wong iso pegatan, mikir pegatan dirabi wong liya. Iki ngoten niku. Jadi napa niku
sikir-sikir yang diajarkan pada masa yaitu Nabi Sulaiman. Jadi Taurat itu boten kanthi. Saiki tersikir kali HP. Ingat tiyang niku buka HP kali buka Al-Qur'an lek. Sik sekel buka HP. Iki tersikir dengan HP. Niku jaman sakniki. Lek jaman Nabi Sulaiman niku pancen tiyang sing dinggih kitab sihir. Ngoten. Kitab Taurat ndak dipakai. Wes nang dindi sing kitab sihir. Sangka ajarane napa niku ajarane Harut Marut niku. Jane mboten ngajarne Harut Marut niku, mboten ngajarne sihir. Ya mong niku berita niku dipelintir kali iblis. Sing ngajarne sihir ki iblis ngoten. Sing sampai Nabi Sulaiman pun dikatakan tukang sihir oleh orang-orang napa niku oleh orang-orang Yahudi. Orang Yahudi hidupnya kan zaman Nabi Musa. Nabi Sulaiman kan di bawah Nabi Musa ada. Bar Nabi Sulaiman kan saya enek bar Nabi Musa saya enek Nabi Hizkil. Enek Nabi Hizkil, Nabi Samuel, terus Nabi napa niku, bar terus Nabi Dawud, Nabi Sulaiman kan ngoten. Niku orang-orang Yahudi pun wonten. Kateng niku orang-orang Yahudi nganggep Nabi Sulaiman itu sebagai tukang sihir. Ngoten. Sing pernah kitab sihir ki dipendem ning sore singgasanane Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman sampai kelangan kerajaan 40 hari. Ngoten. Ali-aline Nabi Sulaiman dicolong kali iblis. Lah basa Nabi Sulaiman pun boten wonten niku kitab yang ada dalam singgasanane Nabi Sulaiman niku didudah terus dikabar-kabarne ning rakyate iki lho Sulaiman ki kuwate dadi raja ya mergo duwe kitab sihir iki niku iblis sing ngoten niku nabi kena di napa kuda nabi kena dikalahne oleh iblis tapi yang akhirnya Nabi Sulaiman kan dipangkat kerajaannya kan balik tapi niku tipu daya iblis sampai sak monten. Jadi zaman kali Nabi Muhammad terkena sihir 40 dino niku kan Nabi Muhammad kan boten sakit napa-napa niki sing nyihir tiang Yahudi tiang setri nyihir Kanjeng Nabi akhirnya kan Nabi dipun turuni surat Al-Falaq karo An-Nas sebagai jamune dingin jamoni damel napa nanggulangi sihir dituruni surat Al-Falaq dituruni kali surat An-Nas sing nyihir tiang Yahudi wa qauluhum nahnu abnaullah termasuk malih pada masa Nabi Muhammad banyak orang-orang Yahudi yang mengaku sebagai putrane Gusti Allah nahnu abnaullah wa ahibau kami ini putra-putrane Gusti Allah lan kekasih Gusti Allah. Jadi ngakune ngoten niku. Lah niki nyifati Gusti Allah kan mboten nyifati mboten bener. Mosok Gusti Allah duwe anak. Wis lek rabi kapan ngoten. Wa qaulum yadullah maghlula termasuk malih orang-orang Yahudi selalu ngucapne yadullah maghlula. Tangane Gusti Allah terbelenggu. Dadi ning dhuwur. Niki karepe ngaten. Nganggep Gusti Allah cetil, ngoten lho. Dadi karo diuripne dina diwehi sandang pangan niki mboten mikir yadullahi maghlula dadi Gusti tangane terbelenggu dadi ingatan anu napa niku kene didekekne dhuwure gulu niku nganggep Gusti cetil iki kan ucapan mboten pantes wong bahasane mawon Ar-Rahman Ar-Rahim ngucapne ngoten dadi lek wong Yahudi yadullah maghlula tangane Gusti terbelenggu terbondo dibondo nuduhnya Gusti cetil ngoten ucapan yang mboten bener niku diantara nggih menika zaman Nabi Muhammad kelakuan tiyang Yahudi ingkang kados kula aturaken niku wau wa aqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'ar rakin
Wa aqimu lan padha nglakonana sira kabeh as-sholata ing salat. Niki khitabe sing dipun dawuhi nggih menika kembalinya nggih menika pendeta-pendeta Yahudi. Ngoten. Wahai para pendeta-pendeta Yahudi, sira kabeh padha nglakonana salat bareng-bareng karo Nabi Muhammad bersama sahabat. Wa atulan padha awea sira kabeh az-zakata ing zakat. Dadi wonten agama Yahudi iki salat nggih wonten. Zakat nggih wonten. Ya mung syariate mboten sami, lan niku diperintahne Gusti Allah supaya padha disolate sama dengan salate Kanjeng Nabi Muhammad bersama sahabat. Zakate carane ya kudu padha. Warka'u lan padha salat sira kabeh ma'aroki lan satane wong kang padha salat. Tiyang Yahudi diperintahne kon salat bareng kali Kanjeng Nabi Muhammad niku keranten ngaten. Wonten agama Yahudi iki salate mboten wonten rukuke. Di salat tidak ada rukuknya. Malah tadi diperintah supaya salat sing enek rukuke, berarti padha Islamo, ngoten lho. Ayo padha Islamo, mlebu Islam. Mergo kitab-kitabmu kuwi wis diceritane tentang kebenarane Nabi Muhammad. Ayo padha ngakonono ning Nabi Muhammad, padha Islamo, padha salata sing salat kuwi enek rukuke, ngoten lho. Warka'u ma'arrokiin padha warka'u lan padha salata sira kabeh rukuk kan di salat ma'arrokiin lan sartane wong kang padha salat padha ruku'a sartane wong sing padha rukuk. Rukuklah kalian dengan orang-orang yang rukuk, ngoten. Mergo salate orang Yahudi tidak ada rukuknya. Niki diperintah oleh Gusti Allah padha mlebu Islam. Salate padha karo salate Nabi Muhammad bersama sahabat. Solu padha salat sira kabeh ma'al musholli nang satane wong sing padha salat Muhammadin rupane Nabi Muhammad wa ashabilan karo sahabate Nabi Muhammad. Niki orang-orang Yahudi di Madinah kali bisa diperintah supaya nglakoni salat kaya salate Nabi Muhammad bersama sahabat. Nggih menika enek rukuke. Kabeh agama ki wonten salate wae. Ya mung mergo teng mriku diubah-ubah akhire salate diilangi. Besok Islam sisi nggih ngoten. Mek pujian tok bar azan terus balik. Kamatan. Masa iki lho kata tiang tumut sholawatan ndak tahu salatnya ya akeh. Di sholawatan keng pundi-pundi, nang omah nggak tahu salat. Menis kata susi sok ngoten. Dadi lek napa niku tiang Islam ki wis diilangi khusuke. Lek khusuke niku diilangi, akhire pertama kali sing ilang niku salate. Tiang niku lek wis boten khusuk, mesti ndak salat. Lek wis boten khusuk niku lek salat gamjang. Lek wis salat gamjang akhire ngentengne salat. Lewis ngentengne salat akhirnya ora salat pisan. Ngoten. Awwalu mayum zalumin umati al-khusuk. Pertama kali yang akan dijabut dari umatku adalah khusuk di dalam salat. Lewis khusuk di dalam salat niki ilang, akhirnya tiang niku lek salat igla-igli. Salat boten tenanan. Lewis boten tenanan suwi-suwi ditinggal. Lewis ditinggal suwi-suwi mek pujian tok, azan karo pujian. Bar ngoten terus waya jamaah harus balik. Balik ae ora nek kancane kok. Terus iki ngoten. Ngoten. Dadi ajaran iki ngoten, titik-titik ilang ngoten. Mulane jenengan iki sebaik-baik umate Kanjeng Nabi Muhammad. Napa? Jenengan dereng nate sumerep Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi jenengan ngakoni ajarane. Ngoten. Lah sahabat genah nggih menika hidup bercampur dengan Kanjeng Nabi. Tabiin genah mergo napa? Roh kalih sahabat. Tabiin genah lek padha ngalim padha ibadah sumerep kalih tabiin ngoten. Kula panjenengan boten sumerep napa-napa.
boten sumerep kalian Kanjeng Nabi. Tapi kula sami tasik beriman. Niku lho sak apik-apik umat. Urung tau ketemu kok iman, urung tau ketemu kok percaya, ngoten. Niku sak apik-apik umat, ngoten. Wa nuzila lan diturunake fi ulamaihim. Wa nuzila dan turunake apa iki ayat fi ulamain dalam ulama dalam mertelake ulamae Yahudi. Wa kanulan ana sapa ulama Yahudi iku yakuluna padha ngucap sapa ulama Yahudi li akribaihi maring pira-pira kerabate dhuwure al muslimin kang padha Islam. Jadi ulama Yahudi niku dawuh dateng dulur-dulur sing Islam, sira kabeh ki ya panggah manuta neng Muhammad, neng Nabi Muhammad. Mergo ku ya bener. Usbutu ngaladini Muhammadin. Usbutu netepono sira kabeh ngaladini Muhammadin ngatasé agamane Nabi Muhammad. Fa innahu mongko agama Nabi Muhammad ku hakun bener. Islam ki bener. Sing dikon Nabi Muhammad ki bener. Sira kabeh Islamo. Tapi pendeta-pendeta Yahudi niki boten turun Islam. Mergo napa? Lek mengke mlebu Islam niki pendapatannya kurang. Pendapatannya kurang. Mergo entuke bayar niku adalah sangka memeras dari dari orang-orang rakyat jelata. Ngoten. Mengke wonten diterangne carane nyambut gawene para pendeta. Ternyata niku ngembangnya sistem riba sing dalam Islam boten angsal niku sing ngembangnya sian orang-orang Yahudi. Ngoten. Di antarane napa niku sumber niku dikuasai oleh orang Yahudi. Lajeng wong Islam mesti butuh banyu, tinggi wudu, tinggi adus. Lah niki lek wong Islam biasanya kan boten sugih, akhire utang. Mengke lek wis numpuk-numpuk niku akhire dijabel napane pekarangane napa pripun. Lek mboten ngoten diundakne. Dadi diundak-undakne ngoten lho anune napa niku regane niku. Dadi iki urung nyaur iki berarti sesuk enek anakane. Terus anak-anakane enek bloke enek putune. Ngoten. Wis sistem riba. Kullu qardin jaro manfaatan bahwa riba. Setiap hutang piutang sing narik manfaat niku namine riba. Mboten dadi riba, pokoke enggak diunekne fi subil ngabdi di dalam akad ngoten. Mulane kadang-kadang teng bank niku dikhilaf bicara. Utang 10 juta. Niki jenengan ngangsure pinten? Ping pinten? Ping sekawan dosa, Pak. Lek ping sekawan dosa jenengan ngangsure sak menten. 10 juta niku ping 40 ngangsure sak menten. Niki maneh enggak riba, Pak. Lah diunekne sampai utang 10 juta iki anakane enek enek 2 juta iki riba. Ngoten. Kredit motor malah enggak riba. Sampai ngangsur ping pinten niki wah ngangsur ping kalih dosa, Pak. Lah niki lek ngangsur ping kalih dosa niki sak menten. Lah niki malah mboten riba. Riba ki lek diunekne ketika akad niku wau. Ketika akad diunekne niku riba. Lek mboten akad, mboten diunekne ketika akad nggih mboten riba. Napa kok malah riba? Tapi jelas sistem riba niku adalah orang-orang Yahudi. Atak muruna ana ta padha perintah sira kabeh anasa ing manusa bil kelawan bagus. Bil imani kelawan iman di Muhammadin kelawan Nabi Muhammad. Banyak pendeta-pendeta Yahudi sing menyarankan supaya ayo padha imano ning Nabi Muhammad. Tapi aku tak ning kene ae. Ngoten. Mesti nek pendeta niku lek luwih ngerti wong wis maca kitabe. Wis belajar kitab-kitab Taurat, wis belajar kitab Injil, mestine luwih ngerti tentang sifat-sifatnya Nabi Muhammad, tentang ajaran Islam.
Tapi sing iku diperintahne napa niku orang-orang diperintah kon padha mlebu Islam manut Nabi Muhammad. Niki keranten ngeten. Wonten tafsir yang lain itu dikatakan sangke wis napa niku sampun putus asa tentang dunia. Mergo ngeten, tiang-tiang wis mulai ndak gelem wae dhuwit dateng para pendeta. Dadi ngoten, wis ora tau wae dhuwit aku wis kono manut Muhammad kono ae melok mlebu Islam ngoten. Putus asa. Ngoten. Dadi putus asa, aku tak mengkene ae. Aku tak panggah Yahudi ae, tak panggah gawe Taurat kono melok Muhammad kono. Iki para pendeta-pendeta Yahudi ning Madinah ngoten niku. Lah arep manut wis ora wae dhuwit aku ae. Ngoten niku. Watan sauna lan padha lali sira kabeh anfusakum ing awak sira kabeh. Dadi niki mboten namung pendeta Yahudi tapi termasuk nggih menika para kula panjenengan. Di para kula panjenengan iki kadang-kadang nggih menika merintah menungso, merintah wong liya kebaikan, tapi kula sami kadang-kadang niki ndak lakoni. Ngoten. Dadi napa niku sing diperintah apik, lah sing perintah malah blas ndak nyapa-nyapa. Niki dicela dengan Al-Qur'an niki. Jadi yo damel pendeta Yahudi, yo damel pendeta Nasrani, yo damel kula panjenengan mergo niki Al-Qur'an. Jadi orang-orang yang suka perintah kebaikan tapi dirinya sendiri niku boten melakukan. Ibaratnya kedene lampu enek lampu sing wonten minyak ini kan madangi menungso tapi awake dhewe sisi kentekan kentekan lengo sisi mati. Kaya lilin nika madangi menungso tapi nyosokan nyolot ledger. Niku ibaratnya manusia sing perintah kebaikan dirinya sendiri niku boten melaksanakan. Wong madangi wong kok ning kono malah ledger dhewe ya ngoten. Tatrukunaha tegese ninggale sira ing kebagusan. Fala takmurunaha mongko ora perintah sira kabeh. Tatrukunaha tegese ninggale sira kabeh ing awak. Fala takmurunaha mongko ora perintah sira kabeh ing awak bi kelawan kebagusan. Jadi napa niku dirinya sendiri tidak melakukan tapi kon nglakoni wong liya. Niki sangat boten apik. Mulane pemimpin niku mesti kudu nggih menika luwih sregep dibanding kalih sing dipimpin. Kudu luwih menyangi dhisik dhewe nggih menika dibanding yang dipimpin ngoten. Kan Nabi kan ngoten. Jadi fabda binafsik dahului dengan dirimu sendiri. Ngoten. Jadi kan ngawiti kok awake dhewe ngoten. Wa antum tatluna kitab wa antum ta sira kabeh ku tatluna padha maca sira kabeh kitab ing kitab At-Taurat tarupane Taurat. Jadi kalian itu membaca kitab Taurat, membaca kitab Injil, tapi ning kono malah enggak entuk pengetahuan. Ngoten. Niki dicela para pendeta-pendeta di Madinah yang sudah membaca kitab Taurat, membaca kitab Injil tapi boten purun Islam. Mestine lek yo luwih ngerti wong kitab suci ngoten. Lan kitabe Gusti Allah kabeh padha ngoten. Mulai Zabur, mulai Taurat, Zabur, Injil niki sami, Pak. Kabeh artine bacaan niku ajarane Gusti Allah. Lah Al-Qur'an niku ngumpulne kitab Taurat, ngumpulne kitab Injil, ngumpulne kitab Zabur, doa-doa niku kitab Zabur, hukum-hukum kitab Taurat, kitab Injil, ngoten. Boten nambah ngumpulne ngoten. Wa fi halal dalam kitab Taurat itu tawi ancaman
Padahal nek kitab Taurat wis wonten ancaman lek ndak manut diancam neraka. Dalam kitab Injil pun nggih ngoten wonten ancaman. Ngala mukhalafatul qauli ngatasi nulayani ucapan al ngamal ing ngamal. Jadi antara perbuatan dan ucapan niki lek cara Taurat kon padha ken sama. Ngoten. Afala takiluna apa ta ora padha angen-angen sira kabeh su'afikum ing olone penggawe sira kabeh. Fatarjiuna moko padha mareni sira kabeh. Dadi fatarjiuna moko padha mareni sira kabeh saking nglakoni penggawe Allah. Wahai para pendeta di Madinah kabeh ngoten. Sira kabeh iki padha apa ndak angen-angen sing mbok waca wi kitabe Gusti Allah. Apa ning jero kitab iki ndak tau pelajari bahwa di akhir zaman enek nabi sing dilairke ya kuwi arane Muhammad sing nggawa agama Islam sing umate padha seneng rukuk seneng sujud kan ngoten ibarate kaya dene napa niku pohon sing buahe akeh dompolane akeh nyelot suwi nggih menika umate nyelot akeh kuwi lha disebut ning kitabe sira kabeh mendina mbok waca kok nggak tahu mbok lakoni ngoten mestine lek paham kali kitabe kuwi terus padha mlebu Islam dene ngoten afala takilun apa kalian tuh ndak berakal apa kalian ndak angen-angen dengan adanya kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil yang di dalamnya ada ajarannya Gusti Allah. Mula kalau sami harus mengaji Al-Quran bendak kaya wong Yahudi, bendak kaya dengan agama yang lain. Niku gak dipelajari kitabe. Akhirnya dihapusi karo para pemuka-pemukane agama dihapusi ngoten. Lah ngeten iki ngapusi boten saged. Jenengan belajar di sini kitab Al-Quran ngoten. Jenengan belajar kitab Al-Quran sami kali belajar Taurat, sami kali belajar kitab Zabur, sami kali belajar kitab Injil. Wonten sing tanglet monggo. Monggo Bapak-bapak Ibu-ibu yang mau bertanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek tangket Bapak Ustadz. Yang pertama di dalam Al-Quran kalau saya ngikuti terjemahannya itu Allah sering menyebutkan kami, bukan saya tapi kami wahyukan atau dan seterusnya itu kami. Pengertiannya kami itu kan lebih dari satu. Kalau kami, kalau saya kan satu, tapi kalau kami kan lebih dari satu. Nah ini seolah-olah Allah itu tidak hanya satu, tapi lebih dari satu. Niki pripun di dalam Al-Quran ngoten. Yang kedua, kita itu lebih cinta mana antara Allah dengan Nabi Muhammad. Saya pernah ikut ngaji itu katanya lebih cinta pada Muhammad karena kita nanti mencari syafaatnya dari Nabi Muhammad agar kita bisa masuk ke surga. Nah, ini pripun bener napa mboten? Niku sementara. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para Bapak Ibu di dalam Al-Quran niku biasa disebut-sebut dengan istilah kami. Inna nahnu nazzalna Al-Quran. Kami telah menurunkan Al-Quran. Lek saya iki damel ana saya. Lek kami iki nahnu utawa damel dhamir na. Ngoten. Lah niku kok ngoten, niku namine mu'adzam nafsah. Mu'adzam nafsah iki ngagungne hormat terhadap diri. Ngoten. Niki sing angsal damel mu'adzam nafsah niku nggih menika
namung Gusti Allah. Contone napa niku inna nahnu nazzalna dzikra, sesungguhnya kami ngoten. Niki nggih mu'adzam nafsah. Jadi mboten kok teng riku Allah lebih dari satu mboten. Mau azab nafsah. Gusti Allah mewakili nggih mboten, ya Allah sendiri. Ucapane kita atau kami mboten. Lah teng riku ngeten, nah seandainya Allah lebih dari satu tentunya kerusakan. Laukana fima alihatun ilallah la fasadata. Wonten Al-Qur'an ngoten, seandainya di langit dan di bumi itu ada Allah luwih sangka siji, pasti langit bumi ki rusak. Ngoten. La fasadata, yakti langit bumi ki rusak. Seandainya Allah lebih dari satu. Ngoten. Jadi mesti niku anu napa niku Gusti Allah niki zate setunggal, penggawe niki setunggal, Gusti Allah ngilmune nggih setunggal, sing kathah sing dingilmoni, ngoten. Jadi tidak terpisah-pisah kados kula panjenengan. Zate siji, kula sami siji tapi kan kena dipisah-pisah, tapi Allah mboten. Jadi napa mu'adzam nafsah. Wonten namine napa niku mutakalim. Mutakalim itu berarti saya, orang yang berbicara. Lek mutakalim ma'al ghair berarti teng riku yang berbicara ki mewakili kami bangsa Indonesia. Nah, ini berarti makili bangsa kabeh. Tapi lek Allah kami niku adalah diri Allah sendiri, tidak mewakili. Diarani cara bahasa Arab mu'adzam nafsah, mengagungkan pada diri. Kalau jenengan mewakili Masjid Al-Mubarak, gawe kami namine mutakalim, berbicara ma'al ghair, mewakili yang lain. Lajeng lek teng wonten Fatihah, iyyaka na'budu, hanya kepada panjenengan Gusti Allah, na'budu kami menyembah. Kami niki nuduhne lek jenengan niku lek salat kon berjamaah. Ngoten. Dadi iyyaka namung dateng panjenengan, na'budu nyembah sapa kita. Niki kita berarti kathah lho. Lah teng niku jenengan saking ayat niki supaya nggih menika salat berjamaah. Wa iyyaka lan namung dateng panjenengan, nasta'inu nyuwun pitulung sapa kita. Dadi jenengan iki lek ndonga kon bareng-bareng. Ngoten. Boten dhewe-dhewe bareng-bareng. Lah kadang-kadang Al-Qur'an ini boten dipelajari, akhire bendina Fatihah diwaca niku anu napa niku salate pangkat dhewe-dhewe. Ndongane dhewe-dhewe. Ndak paham karo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami ke jalan yang benar. Berarti ndonga bareng-bareng niki. Ihdina mugi nuduhake panjenengan Gusti Allah nuduhne na ing kita as-sirata ing dalan al-mustaqim kang lurus kang jejeg. Ngoten. Terus yang kedua wau lebih cinta mana? Oh, lebih cinta mana Bapak Sami kagum kan Nabi. Niki tentunya Bapak Sami harus tetap cinta datang Gusti Allah. Ya mong niki harus ngeten. Nggih menika cinta Allah ya cinta Nabi. Lek padha cintane ya bangga cinta nang Gusti Allah. Lek kan Nabi iki dicintai mengko niku dadi rasul. Ngoten. La syafaat itu atas izinnya Gusti Allah. Mangdal ladzi yasfa'u indahu illa bi'idznih. Tidak ada yang memberi syafaat, tidak ada yang bisa menolong kecuali orang yang diizini Gusti Allah. Di orang yang diizini Gusti Allah. Jadi ya niku ayatnya dijejer Pak. Atiuha wa atiu Rasul. Taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasul.
Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Katakan hai Muhammad, jika kalian hai orang-orang Islam cinta kepada Allah, fattabi'uni, maka ikutilah saya. Mergo sing bawa ajaran agama ki aku. Sing membawa Islam itu adalah saya. Aku rasule Gusti Allah, ngoten ta. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Jika kalian itu cinta kepada Allah, maka ikutilah saya, yaitu Nabi Muhammad. Jika kalian mau mengikuti saya, maka Allah akan cinta kepadamu. Ngoten. Tentune ya panggah kula sami cintane ya ning Gusti Allah. Jadi kula sami salat ya ingate ning Gusti Allah, mboten ingat ning Nabi Muhammad. Nabi Muhammad niku mboten asa dijaluki. Sing dijaluki sing kita ndonga ki ning Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad kita bacakan sholawat, kita mintakan rahmat sing agung, mengke ben ngloberi dateng umate dateng kula panjenengan, ibaratnya gelas disoki banyu sing akeh, utane ben ngutai kiwa tengene. Lah kiwa tengene Nabi Muhammad iki lek nggih umate ya ngoten. Jadi tetap cinta kepada Gusti Allah, ngoten. Qul in kuntum tuhibbunallaha. Ngoten lho. Jadi lek cinta Allah mesti cinta datang Rasul Gusti Allah. Wonten malih monggo. Ibu-ibu saya kira ini hanya jawab sudah Jenengan selesai Pak, dan mohon doa penuh. Para Bapak Ibu, monggo kita bermasarangan. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awal akhirin. Allahumma barik lana fi dinina wa dunyana wa li baitina wa auladina wa ajasatina wa a'malina wa amal harakatina wa sakanatina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala